Lanjut yo. Ciro lu. Catatan sajrone. Hey. Terima kasih, salam pambuka, salam perdana lumantar kanca cas. Hey. Ragen mania. Telah hadir multimedia Pandawa Video Shooting. Bersama siapa? Tari. Rumahnya mana? Hah? Rumahnya mana? Rumahnya Randi Oma. Tangi sakjroning ati. Nalika siramu ninggal aku. Apa siramu ora krasa? Hey, hey.
di Solo lho ya. Kok rene sing gae to, Mas? Kalau MC mau nyenggai. Endi? Apa iki? Gae. Ngene lho. Gae ngene. Gae ngene. Ngono. Ben ora ngantuk aku. Nangis sajroning ati nalika siramu ninggal aku Asik-asik yo. apa siramu ra rasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwane. Lho. Katon siramu wae. Dek Tari. Piye? Sampean sowan Pak Darmin tragene apa meneh, Pak? Sik. Lah ngono. Sing digawe gen kelegan. Gen kena nggo tombo kesel. Ketoke wis lempah iki ya. Oh, Pak wis Darmin. kesel. Malah belum punya Pak lagu, Pak Darmin, Darmin tadi. kadal aku malah mboten iki. Loh, kok manut gak Manut. aku nak manut? Pasti manut, beliau manut. Mas Ari semundi? Oh lah cek suwe nono nggoni dahar. Jenengan mosok mboten gadah lagu lho, Pak. Kenangan kalih ibu dhisik napa? Duwe iki Apa? bangsa AC pendinginan kuwi profesional Lah ya. terus lagune apa nak ngono Nek kuwi? pengen diademke karo Pak Darmin. Nah, Oh nggih. Bu Lilis, apa lagunya? Penyesalan. Penyesalan. Boleh, yuk. Tapi mboten Persia- nyesel ta, Bu? Ora nyesel karena Pak to? Tidak. Mboten. Lah wong lagune njelek Cuman penyesalan. sebuah Sebuah lagu saja. Tapi aku nak aku jujur loh, Mas. Apa? Aku nyesel karo MC-ne. Mulai ke rodo ping telu ya. Ora kurang nak sakmono kuwi. Asik. Ayo, aja. Aja lali paweling. Aja lali Hey! pawengku. Oke mana ni Mas janji-janjimu. Asik pade. Aku kan setia satuku. Tak anteni nganti saelengmu. Boyo. Dalah be. Yo. Matur nuwun, jane Ini- iku ya biyayene akeh lho nang kene iki kok ora Hei, Mbak Setansel, Kancil Edan, Tukang Gombal, Mas Huri, makasih. Aku pinter jane. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Asik. Aduh wong ayu babocahku. Ati susah mung kangen seamu. Ayo yo.
bisa semuanya Dik. Oh iya, wajar. akeh banget sing nonton lho Mas. Kandhane kok Ya Sas kok Allah. padakne. Aku age iki ya. Ayo Nduk. Aja Ayo dulurku, panitia semuanya. Dek, dek. La la la. ora suwe aku bali. Ayo. Bisa sumaning ana Soko. Ayo yo. Wah, sedek. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku ada wong ayu bebojaku ati susah mong kangen sliramu ayo Dik. Lho, rasane hatiku awak lumrah Yo, yo, yo. turu wewayanganmu ngeridu ati Egane Dek yo. Reno wengi tak ati-ati. Ati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Among sira kang bisa nambani. Iki bos-bosku ayam mau pasar Citer apa sampun kondur ya iki mau ya Dik. Nggih. ketoke Kok Mas. diabseni meneh lah. Celuki malih. Ayo saya. Aja sama Yo. Putri Sulistya ing warni Sriuning mustika Tuban Gene Niki iku wedi. deg-degan Bawane sing ning pelok wedi niki wae. Aja deg-degan kene Sak-sake. Putra Kanjeng Sura lawe Tupranggung pojone karo mbebelo wirat moyo piye suaraku wong ayu Apik tenan Wah, suarane. pek nget. Pek nget. Pek Apik tok li. banget. Apa kuwi? pek tok li Pek tok li apik. apik matuk Matuk sekali. Nah, Yo. nek kowe apa parikane? Pek apa? Apa yuk? Apa? Pek nget. Oh, pek nget. Aku biyen ki dalang lho, Nduk. Ripe. Dalang dadi dalang 30 tahun. Terus Payune ping pindho. selama 30 tahun 30 tahun ping pindho payune. Siji sambatan urip sakir kuwi. Oh, ya toh. iya. Nah, sing angka loro nggone maratuwaku. lah berarti sampean Nah, mula kok ya dalang apa to dalang delancuk kok
30 tahun kok payune ping pindho. Oh iki stop skor apik niku, Ah, termasuk iya. apik niku. Ya, gak Masuk apa-apa rekor lah. muri. Iya. Ya. Tuk prangkung pojone kara mbelo wirat moyo tan urung sihuning gugur dadi kusumane bangsa Seru ning pelok lek. pelok biasanya selindro toh Heeh. ayo pelok matenan iki ayo karepun kakang yai yo Sri uning mutika tuban lapo tresno lan sapoyo pati marang Raden Wiratmaya anggun prasaja anandur pranti edo datan raita kang cinitra kadange pribadi Wiratmaya putrane kang ana adipati Tuban Sri uning putrane ati wangsa pati nalika ing nguni kapupung ing madya loka duk prangkane marang minak jinggo Lah, iki engko permintaane dibabaske wae Nduk Atikul Go iso engko. ini lho Nduk Sesuai permintaan. Sri Uning kuwi Heeh. kanggo genduk Santi. Mbak Dadi sing Santi. labuh Trisna karo Rika kuwi ya tenanan. Oh, ngoten. Kaya Senopati Tuban. Oh berarti niku Kuwi Pralampita putune. ngono. Lah sing angka loro Pripun? gandeng Pak Darmi Bululi sing mantu wis kasembatan kalaksanan. Terus atine Atine lega ya, Mas, seneng, ya? lega atine ya to. Atiku lega digarap seragenan kan Seragen, penak nggih, ya to. digayeng, Ngono. nggih. Ya. Katresnane Wiratmaya dinamite ning lara sirune senajan wekasane kaping leno alang wong negara atiku lega ya Ndok ya Wong loro lho. Ya. Nang kene jenenge ndek mau tak ngancani kok ya. ya Mas didamping Mas karena aku saja orang pati jodoh iki Gen kendel, gen kendel. Jodoh. dadi Penyanyi 3 zaman barang Motornya ayo. geseh. Heeh. Mosok yang Ora apa-apa. dhewe lho. Supaya tau nyanyi wae. Yuk. Dosa
Depannya dikit dong sayang. Sik to Mas. Kepiye? Iki cek pemanasan lho. Iya, betul. Aku tak lepaske sik ben rodok penak. Apane kuwi? Ya sak kabehane lho. Wes pokoknya tataplah saya biar semuanya lega. Lah ya sik. Butuh sik, sandaran sik, kayak sik. sini, pundakku siap menampung Ah, sandaran gak- kamu. Oh gak kuat ya sandaranmu gak kuat. Ini mesti. Ya. Saiki wis Oh, wah, secok. Wis piye Mas? Wis rada penak durung Penak. iku mau. Yo penyanyi ngadeg kabeh tidak Mbak Parimin. Yo. Oke. Yo diragati. Yo. Kancan Mbok, kancan. Yo. Ya. Hey. Het aget eget aget eget aget eget aget Ayo ngadeg. nonone aget aget eget aget eget aget esok awan Esok awan ning omah wis ora krasa. keluyuran Kaluyuran anggone isih tak sayang. mubeng mubeng Muter-muter mider anggon ku goleki. ora krasa Ora krasa. lo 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 Esok Eh? awan nganti wengi. mati man oh Leang, leang. tak sawang mencok ning kekancangan sarwi ngoceh lo elo elo kae hut aget eget aget udang kuning seret-seret ireng ibu bunga kir sukir kau joget kir kau joget ayo kau ngadeg ayo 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 hut aget eget aget eget aget kekancangan ayo ayo mau jalan ijol bose ya lah Saka ya Tos Entertain Cah Solo asli Solo loh ya Get anak putu joget kabeh kene Rio Ferry yo kene Seri yo Rita ayo kene ayo ayo keluyuran mubeng mubeng ora krasa Rio. Yo. Ganti wengi ya. Hut elo elo kae
Godang kuning. Hey. Agawe pikirku bemer. Seret-seret ireng. Seret ireng tak sawang tambah manis. Tiba bunga. Bunga yen aku nyawang slirane Ora bakal. Hut ah hut hut ah hut Godang. Hey. Anggetot ati kebranan Orang ati kesang sayang Tak seranan Sona pikat Tendo bareng iki sesideman Mas Sesideman mas Di putu-putu. Buyut-buyut. Kene jare kabeh yo. Esok awan. Ora kerasa Keluyuran. Kaluyuran anggole iseng tak Mubeng. Ya, Peter anggonku ora krasa. ora krasa Yo. esuk Eh. awan nganti bengi Jojo. Angin Hut ah hut Iya panyawang Biak-biak tak sawang Ngencrok ning ngepang Kedandangan. Keganjaran tak rindik saka katuwa Sawi ngoceh. ngoceh dheweke pindah pentlokan Hello guys. Godang kuning. Hei. Agawe pikirku Seret-seret ireng. Seret ireng tak sawang tambah manis Tiba bunga. Tiba bunga yen nglakon dadi dheweke Bakal. Si bodang. Ora mendong. Bablas ke sesideman yo. Tak teranani. Sesi demenan. Jojo. Ah, Slendro. Tetep yo. Slendro Mas. Non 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 non. Ah. Pepeng mana Pepeng? Keluarga besar dari Dalisa. Dimohon persiapan habis ini ya. Hey, hey, hey. Takrut, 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 takrut. Hey, hey. Lewat kencang nek Maresko kaduka anglatang rasane ngatiku najan wis longsor ya aku isih mampu ladeni solamu niat langening kalangkuan kelar banda mutar
jingkas ditayuke malih? kijing miring ya Mak. Bar iki terus pempengan Boleh. sakir. Wah iya kuwi anu PR Pak Kun anu ora apa-apa. Lah iya. Berarti iki mawon lho. Elok. Berarti Ning rekor ngene, iki. ning iki Mbah Jamim ketoke kok kaya cemburu lho iki. Ya ngono. Ya terus kedok yo. Urip ana Hei. kusakan Lelo. Yo Siti Ca. He he he. Lah dodot. Senadyan saksi Hei, hei. depan mesti kaseneng. Lalane. Matur Sik. nuwun. Tari Piye Mas? gugugane sesepuh min sepuh. Tayupan. Mbah Parimi jak joget. Out. Ayo Mas, kijing mirip. Pepeng, pepeng sini. Ayo sini sini peng. Pepeng, pepeng. Alah ketan bali ngulon apa sejane kelakon jasireng kathok ireng Pak Darmin seneng tamune ya seneng ayo yo Allah lara disampirke mae cerak ora ngampire geplak piteng jahe rasa penak kok meneng bae Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Bali ngulon, apa setyane kalakon. ayo nduk kijing miring ayo nduk kijing miring dipan kayu nggo meme gaplek sindene ayu sikile mlethek ya Mas, ah kijing miring. Mas, Mas, kijing miring. Sekilan bebegan nek karo bojo mabot lale lalale Mas MC terima kasih Ya. Oh. atur Bu Warti Irian Jaya ayo joget meneh sawarnya cepake yuk Pak Dalang, Pak Dalang. Oh. Mas Seneng MC sinten? Ye. Monggo. Beksan.
ora ketemu pisan neng ati lega tukoke oleh-oleh nek ra roti aku takoki ngaleh-ngaleh nek ra iki aku emoh MC-ne Kowe ora jamu dik jamu godhong kates Juli suwe ora ketemu Bapak syutingan ketemu pisan kok malah tetes suwe dik ora jamu dik jamu godhonge semanggi suwe ora ketemu pisan dadi obsesi suwe ora jamu godhong muniran suwe ora ketemu pisan dadi pikiran teokoke oleh-oleh neratas aku emoh tanggapke ngaleh-ngaleh nek ra tas aku sragen sreke sak gen-gen tenan sembah nuwun monggo matur nuwun marang Raden Wiratoyo kanggo prasetyo anambut brenti matur nuwun Mas Haji. Niki gadah lagu? Mboten, jenengan golek sinten to? Golek sinten to? Mas Abdel. Pripun Pak niki, Pak? Ora gelem mriki, ora gelem joget iki. Oke Mas Sodik, mengke dipun nggih, dipun tenggo Mas Sodik. Pripun? Katresnaning Wiratnaya
Monggo. Alhamdulillah. Mugi wonten kang ngersakne caping gunung mawi bawa rumiyin, Mbak. Heeh, diteras rumiyin. Injih, tak entekke sik ya Mas ya. Oke sayang, oke sayang. Itu ntar kalau di rumah Oke, manggilnya. oh iya iya, maaf. Katresnaning Wiratmaya pinantitik ning rara siune senadyan wekasanira rating lena alabun negara. Amel gini deh, yuk. Capek gundul spesial kanggo mitra kerja dari Pak David, Pak Safari ya. Monggo Pak, langsung pergi Pak. Benar nak pergi. Tidak Pak Safari ya. Hei. Ada deh. Ya Pak Safari juga tuh Pak Safari. Dek zaman berjuang. Matur sampeyan.
campur sari cas. Nggih. Hae. Oh. Garing putih. Aku sulap deh, Dek. Pateni Mas, pateni Mas. Kaya nang apotek ya, Dek ya. Diskotek, Dek. Diskotik. Mandek ing gulu Gewang bagus kembange jiwa ragaku. Yo. Dek. Bingung rasane atiku. Asik yo. Godhong telo bisa kena kanggo tumpuk. Kangen sing tak rasa ning jero dada. tangismu guyumu lan esemmu rina wangi sing gawe kangene atiku tak lali-lali malah saya malelo tak edani malah katon ing netra yo Lilo jan-jane aku wis lilo nanging batin iki durung bisa nampa saben lingsit wengi wayah papan turut mangesemu sing gawe kangen atiku. Asik, Pak De. Campur sarine apa Mas? Campur sarine aku lali. Ora ngerti. Lali. Heeh. Jenenge angel lho ya. Heeh. Nanjane pengendang saka kampung Dek Danar. Oh, iki dari kampung iki. Masa? alikane kowe ninggalke aku Wes milih Rebahan milih rasane ana batinku Kepengin mangan rasane kaya ora toyan Pengen ngombe rasane mandek ing gulu Oh gewang bagus kembange jiwa ragaku. Aja gawe bingung rasane atiku. Asik, Pak De. Godhong telom bisa kena tanggo
Ini tadi sampun